Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi ahlu tuqa wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa salam. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Para alim ulama, para sesepuh kini sepuh talah aji sepuh ingkang tugina bekten. Sedaya para pilenggah jamaah pengawasan ahad enjang ingkang mugi tansah gayuh ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Enjang menika kita tansah pinaringan sehat wal afiat sehingga saged ngrawuhi pengawasan wonten enjang menika kanthi sehat berkas waras dahin. Siap nggih Bapak Ibu nggih? Alhamdulillah. Man salaka lahu tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wong sing gawe gampang senajan rada grimis, gawe gampang rawuh wonten pengawasan, papan panggenan pados ngilmu, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Gusti Allah bakal gegampil tiyang niku kala wau anggenipun benjang saged mlebet swarga. Mugi kula telah panjenengan sami kacer ewanipun tiyang ingkang dipun gampilaken mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kaping kalihipun sholawat salam mugi tansah kunjuk ngarsa dalem Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumampir dumateng sedaya sanak keluarganipun, para sahabat sahabiah, para tabi'in, tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil wa ba'd. Para Bapak Ibu, nyuwun pangapunten enjang menika istilahipun edisi khusus dalem boten nglajengaken kitab Al-Mabadi Awaliyah ingkang biasanipun kula waos, ananging menika bahas khusus terkait kalian isu ingkang minggu-minggu menika nembe viral terkait kalian kesempurnaanipun Islam. Awit menawi menika boten dipun jelasaken, mbok pilih wonten sepirangan tiyang ingkang terpengaruh kalian tayangan video menika sehingga akhiripun kepencut lan naudzubillah saged keblandang termasuk tiyang ingkang sesat. Naudzubillah. Video ingkang kula maksud menika makepon kalian penjelasan pengawasan ingkang dipun wontenaken wonten ing Mabes Polri. Nggih, kula boten perlu nyebat asma piyantunipun, ananging inti menapa ingkang dipun aturaken lan kula menika saking kitab Al-Wala wal Bara fil Islam ingkang dipun karang dening Syekh Muhammad bin Said Al-Qahtani, supados kita saged mendhet pelajaran saking napa menika kitab menika lan paling boten sak sagedipun sak kiduk kula badhe caos jawaban terkait kalian statement utawi pernyataan menika. Sepisan ingkang kita pahami bahwa para Bapak Ibu pilih Al-Quran sampun dawuhaken al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'amati wa raditu lakumul islama dina. Al-yauma dina iki akmaltu wis nyempurnaake ingsun lakum kedue sira kabeh dinakum ing agama sira kabeh, tegesipun Islam. Wa atmamtu lan uga wis nyampurnaake ingsun alaikum ing ngatasi sira nikmati ing nikmat-nikmat ingsun. Wa riditu lan ridho sapa ingsun lakum kedue sira kabeh al islama ing agama Islam
dinan minangka agama kanggo sira kabeh. Hari ini aku sempurnakan Islam sebagai agama bagi kalian. Dan hari ini telah aku cukupkan nikmatku atas kalian. Dan aku ridho Islam menjadi agama. Tema menika mestinipun tema ingkang sampun dangu. Tema ingkang sampun boten aktual malih. Ananging bebasan wit ingkang sampun magrok, ingkang sampun ngoyot kiat, wonten upaya anggenipun badhe ngrubuhaken wit menika. Senaosa wit menika sampun kiat lan sampun dangu, ning tetep perlu dipencagaki ngoten. Tegesipun kedah wonten upaya supados wit ingkang sampun kokoh, sampun kiat menika boten doyong utawi boten ngantos kecabut oyotipun. Termasuk babagan pemahaman kita bilih kasampurnanipun Islam. Kula mboten aturaken sedaya, ning menika wonten setunggalipun tokoh ingkang sampun viral, ingkang ngendikaken bilih Islam itu agama yang belum sempurna dan tidak akan pernah sempurna. Lho kok iso ngucap ngoten, piyambakipun damel setunggalipun penjelasan bilih ayat ingkang kula aturaken kala wau menggah piyambakipun dipun maknani bilih Kanjeng Nabi niku tugasipun sampun sempurna, tegese sampun rampung. Ning senajan Kanjeng Nabi niku tugase sampun rampung, ananging Islam niku dereng jangkep, Islam dereng sempurna, lan Islam boten bakal badhe sampurna. Niki pendapatipun piyantun niku kala wau. Pun niku mau rumiyin sepisan. Bapak Ibu mungkin saged membahas penjelasan babagan lafaz-lafaz Al-Qur'an menika wonten tafsirul Qur'an. Tafsir Qur'an ingkang kula maksud menika magepokan kalian tafsir al-mustalah, tafsir babagan lafaz. Mungkin saged dipun waos contonipun tafsir ingkang masyhur, tafsir Ibnu Katsir. Utawi ingkang wonten nuansa balaghahipun tafsir enggal Ruhul Ma'ani utawi Ruhul Bayan, tafsir saking Syekh Ali As-Sabuni, piyambakipun nembe kemawon seda 3 tahun kepengker, menika tafsir enggal. Utawi tafsir-tafsir ingkang sanes magepokan kalian lafaz tafsir Al-Kasyaf saking Syekh Az-Zamakhsyari, utawi tafsir Al-Baidawi, utawi tafsir Al-Alusi lan sanes-sanesipun. Tafsir ingkang biasanipun njelasaken babagan lafaz. Biasanipun menawi wonten pesantren, tafsir ingkang masyhur dipun agem biasanipun tafsir Jalalain, ya, saking Syekh Jalaluddin As-Suyuti lan Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Niku biasanipun dipun sebat tafsir mufradat. Tegesipun lafaz niki maknanipun napa secara lafaz niku minimal wonten tafsir Jalalain. Nami tafsiripun Tafsirul Qur'anil Azim saking Syekh Jalaluddin As-Suyuti lan Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Pun ringkesipun kemawon saking tafsiripun dipun ngendikaken bilih wonten lafaz Al-Qur'an dawuhipun Gusti Allah niku kula mengku kalih istilah. Sepisan al-yauma akmaltu lakum dinakum. Sepisan kaping kalihipun wa atmamtu alaikum ni'mati. Nah niki mau kalih lafaz iku meneh kang badhe kita bahas. Dados menawi tarkib ingkang sepisan, menawi magepokan kalian masalah dinakum agami niku Gusti Allah mendhet utawi ngagem lafaz akmaltu. Lafaz akmaltu utawi akar katanipun kamula ingkang mungkin saged dipun pecah-pecah dados kamil, dados akmal, dados kamalah, kamulah. Menika perkawis nyempurnaaken perkawis ingkang sampun sempurna. Dados menawi lafaz akmalah menika cocokipun pancen kangge ad-din. Sebab ad-din utawi agami menika pancen sampun sampurna. Ning kenging menapa kok wonten lafaz akmalah kok
kok dadak disampurne neh niki tegesipun apa? Tegesipun boten ateges Islam menika boten jangkep. Ning Gusti Allah nggih pirsa bilih perbedaan generasi, pergantian masa lan peradaban nyebabaken mbok bilih caranipun nglampahi niku nggih benten. Ning niku boten ateges boten sempurnanipun Islam. Ning menawi magepokan kalian nikmat ingkang saya dangu saya tambah utawi saya kirang. Nikmat itu ngaten. Zaman rumiyin mbok bilih kita namung saged nitih sepeda ontel, sepeda unta. Saya iso numpak sepeda motor Yamaha 75. Saya iso tuku Yamaha 80. Saya iso tuku sepeda motor anyar. Saya iso tuku mobil senajan elek. Saya iso tuku mobil rada apik ngoten niku. Niku nampinipun bertingkat. Pancen menawi nikmat menika sifatipun perkawis ingkang saged saya dangu saya sae, saya dangu saya kathah, saya meningkat. Pramila menawi Gusti Allah ngendikaken kanthi lafaz atmamtu niku cocokipun nganggep nikmat. Saengga niku mboten saged dipun ijoli. Mboten saged lafaz menika al yauma atmamtu lakum dinakum wa akmaltu alaikum nikmati, mboten saged. Sebab wonten tafsir para ulama nyebataken bilih lafaz akmaltu niki nyampurnakaken perkawis ingkang sampun sempurna, tegesipun boten wonten uwah-uwahanipun malih. Ning menawi atmamtu niku nyampurnakaken perkawis ingkang saya dangu saya tambah saya dangu benten lan wonten perubahan. Ngoten nggih. Liripun bilih Islam agami ingkang sampun kita anut sae wiwit kita alit utawi mbok pilih wonten ingkang wonten tengah margi nembe syahadat mlebet Islam menika agami ingkang sampurna, sampun rampung, sampun jangkep. Ngoten nggih. Tegesipun kita mboten perlu mamang. Mboten perlu mamang. Saumame wonten tiyang ingkang ngendika bilih agami Islam menika dereng sempurna lan boten bakal gayuh kasampurnan saking Islam menika pendapat ingkang sesat lan tiyangipun menika tiyang ingkang nyesataken utawi nyasaraken. Ngapunten iki kula kedah cok bloko kemawon sebab menawi boten bloko ngaten mengke akidahipun umat niku dados geyeng akhiripun rusak. Pun niki sadèrèngipun kula bahas kitab punika. Salajengipun ingkang penting mau pendapat piyambakipun bilih kalimat tauhid adalah kalimat persatuan bukan kalimat pengesaan. Gitu. Ingkang sampun midhangetaken ceramahipun lak ngoten niku. Sehingga boten mungguh menawi tiyang ngucap la ilaha illallah wonten akhir gesangipun terus menika minangka kunci mlebet swarga. Ora bakal iso mlebu swarga nek mung ngucap la ilaha illallah. Niku malah leh ngucap lu kan tidak masuk akal kalau orang mengucap barang siapa yang akhir ucapannya dia masuk surga kok seperti simsalabim, kok seperti Aladin, kok seperti cerita Barbie ngoten niku kula terapkan ngoten niku. Para Bapak Ibu, monggo menengke kita sepisan malih pancen tiyang ingkang boten remen dumateng Islam, tiyang ingkang boten mengertos niku biasanipun badhe benci tiyang kula. Nggih. Tiyang ingkang boten memahami, boten fahamipun menika nyebabaken tiyang menika benci dumateng syariat Islam. An-nasu a'da'u ma jahilun niku dawuhipun Kanjeng Nabi. Menungso kuwi biasane bendu ora seneng marang barang sing dheweke ora ngerti. Ning menawi sampun dipun paringi pangertosan, yen wis diwenehi pengerten, biasane tiyang menika saged nampi terus dadine tresna seneng. Mbok bilih tokoh ingkang kula maksud wau mbok bilih dereng ngertos ngoten kemawon utawi dereng memahami.
Lho, mosok mau gelare profesor kok orang ngerti ki maksudnya piye Pak Agus? Mau sampean kan durung profesor. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih boten profesor. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku bahkan boten saged maos utawi nyerat. Padahal kalau semanten ingkang minangka sastrawan itu dipun paringi tugas nandingi Quran, ya, nandingi Al-Quran. Menika wonten setunggalipun sastrawan Arab, menika nggih pun sastrawan, ahli sastra. Niki wadene semonten tiyang niku kula mboten saged nandingi Al-Quran, senajan namung setunggal surat, senajan namung setunggal ayat, akhiripun tiyang niku kula wau nggih napa ya istilahipun merasa nyerah dumateng proses niku kula wau. Kalimat la ilaha illallah kathah dawuhipun Kanjeng Nabi ingkang ngendikaken bilih man qala akhirah hayatihi la ilaha illallah dakhalal jannah. La ilaha illallah niku tegesipun la ilaha laisal ma'bud illallah. Ora ana kang sinembah kejaba namung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan wonten tafsir Al-Marawi dipun ngendikaken rikala iblis menika dialog kalian Gusti Allah. Rumen sampun ngantos kula aturaken. Sabak daripun Adam kacipta. Selajeng Gusti Allah ndangu dhateng para malaikat termasuk datang iblis. Ayo kabeh usjudu li Adam. Ayo kabeh padha sujud ning Adam. Sujud tandha menghormat. Fasajadu kabeh padha sujud illa iblis kejawi iblis. Iblis menteng kelek dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Selajeng Gusti Allah duka iblis. Ma mana'aka an tasjuda id amartu. Janjane iki apa sing marai awakmu ki ora gelem menteng kelek kumu wani marang ingsun ora gelem sujud marang Adam kang wis tak ciptakne nganggo tanganku dhewe. Niku etok-etokipun iblis leh ngucap niku ngaten. Ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Duh Gusti, kula menika langkung sae tinimbang Adam. Lho kula niki jenengan titahaken saking latu, saking geni. Moko Adam niku namung jenengan titahaken saking lemah, saking endut gletok. Rumangsane iblis geni utawi latu langkung mulya titimbang lemah. Akhiripun lha kowe ora gelem sujud boten. Ya wis, nek kowe ora gelem sujud, iblis, kowe tak cemplung ning neraka bareng karo wong kafir. Nggih, mboten napa-napa. Ora apa-apa. Wah, niku jan sembodo saestune. Nah, terus nggih konsekuen tenan. Oh, wani tur konsekuen. Mboten napa-napa jan cemplung ning neraka. Ning ngaten, kula gak syarat. Yo, syaratmu boleh. La uzayyinanna lahum wa la umanniyannahum. Mengke badhe kula paes-paesi nggih sedaya kemaksiatan niku lan badhe kula damel angan-angan kosong dumateng sedaya manungsa supados nganggep sing elek dadi apik, sing apik akhiripun buret dados elek. Summa alfihim kula mengke badhe ndugeni anak Adam termasuk tiang takran wong mangu kabeh saking ngajeng saking wingking wa an aimanihim wa an syama'lihim saking tengen lan saking kiwa wala tajidu aktsaruhum syakirin. Pitoyo jenengan bilih panjenengan boten badhe manggihi kawula panjenengan termasuk tiang-tiang ingkang bersyukur. Syekh Mustafa Al-Maraghi ngendikaken syakirin ai muwahhidin. Dados janjinipun iblis nyesataken manungsa termasuk tiang mangu takran menika mengke panjenengan boten bakal manggihi kawula panjenengan termasuk tiang ingkang bersyukur niku tegesipun boten wonten siteng-sitenga tiang ingkang purun bertauhid memahaasaken panjenengan. Buktinipun niki salah setunggalipun. Ngoten lah.
Dados pancen tujuan penyesatan akhir iblis dumateng manusia membuat manusia tidak bertauhid. Menawi namung mboten kulun salat niku tasih tujuan antara. Tasih tujuan antara. Dengan atas nggih kula caosi pira sak ngertos iki jane pomo niki ngaos kula niki didamel buku niki jane pun enten niku pun bab nomor 397 napa pirang pun enten jane. Kisah Syekh Darseso. Nggih. Niku penjelasan mungkin saged dipun waos wonten tafsir Ibnu Katsir surat terakhir, surat An-Nas, nggih, surat An-Nas. Niku wonten kisah Darseso. Ringkes mon iki ora barbar iki cerita terus. Darseso niku ulama Bani Israel. Intinipun sebab kepencut kalian tiang wedok, akhiripun tiang niku malah mateni tiang, terus malah menggagahi sang wanita. Terakhir sebab niku dikunjoro kalian rojo, pengen selamat, akhirnya menjaluk tulung sing manjing niku iblis. Iblis niku akhiripun ngucap, Darseso, Rini yo. Enten apa? Kowe biyen dadi pendeta, kowe biyen dadi wong alim, dadi wong abid ahli ibadah. Sing marai kowe dadi tumindak dosa gedhe, sing marai awakmu mateni wong, gagahi wong wadon, iki skenarione aku to pendeta. Dadi sing iso ndadekne awakmu uwal saka masalah iki ya aku. Kowe sapa? Aku iblis. Suarane bergema. Atau sekarang piye? Yen kowe pengen selamat saka hukuman pancung kraton, kowe kudu gelem sujud marang aku, nganggep nek aku ki pangeranmu. Wis tanpa napa niku? Tanpa tedeng aleng-aleng, wis tanpa taliwara, langsung Darseso niku sujud. Sak samunipun posisipun nggih namung posisi isyarat dingkluk ngoten mawon. Ning niku tanda sujud. Pancungipun algojo niku motol gulunipun Darseso, akhiripun Darseso niku suul khotimah. Niku lho Pak, niku dados menawi Ibnu Katsir ngendikaken bilih tujuan akhir penyesatan manusia adalah membuat manusia tidak bertauhid, tidak lagi mengakui kalimat la ilaha illallah. Mulane iki kalimat penting. Kalimat penting menawi biasa ingkang tahlilan alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'atsu bika. Dengan kalimat itulah kita hidup, kita memperjuangkan la ilaha illallah. Dengan itu juga kita mati membela la ilaha illallah. Tak ngoten. Pramila dawuhipun Kanjeng Nabi bilih sok sintenipun tiyang man qala la ilaha illallah akhir hayatihi dakhalal jannah. Sapa wonge ingkang ngucap la ilaha illallah mlebet swarga niku nggih pancen ngucap kalimat la ilaha illallah. Ingkang akhiripun wonten syariat menawi tiyang sampun milai nazak utawi menjelang nazakipun kedah wonten ingkang nalkin utawi nuntuni la ilaha illallah. Nah niki kula terusaken masalah talqin menawi wonten piyantun sepuh ingkang sampun berhasil ngucap la ilaha illallah pun Pak nggih ingkang nuntuni mentel sebab menawi pun mentel terus mengke malaikat Israel rawuh njabut nyawanipun insyaallah akhir ucapanipun la ilaha illallah. Mboten sanjenengan jak anu malih mbah napa ngersakaken unjuk napa mboten ya wis aku wedang kopi. Niku ucapan terakhir nggih menika wedang kopi pun mendel mawon. Sak sampun pun hasil ngucap la ilaha illallah sampun panjenengan mendel. Utawi panjenengan nalkini gek kok ya ora ndang gelem muni mbah la ilaha illallah. Biasane mengo-mengo ngoten mawon. Lah niku ora cak ndang to mbah suwi dalam muni la ilaha illallah angel meneng jenenge. Nggih. Nek kula senajan kula den natos pecah. Sustaya kan terantos pecah nggih. Ning mbok bilih jenengan natos lindin Pak nggih. Awake piyambak. Tapi badhe ngucap bismillah ngoten mawon. Angel ra karuan. Terus kula memahami apa ya kaya ngono kuwi ya. Wong ini menawi nazak. Badhe ngucap bismillah.
Nek menawi sampun lakon bis wonten mawon pun niku biasanipun pun uang. Ngoten. Nah, kula niku pancen biasane nggih ngrupiah tiyang. Rupiah tiyang niku nggih guwak demit teng tiyang sing biasane sotreni medal ngoten niku. Niku kok biasane kadang kula kuwesel turu langsung bleksek mboten sempat ndonga. Oh niku bala Kurawa niku mesti ora trima niku. Mesti biasanipun kula terus dipun damel lindihan. Biasanipun lindihan. Pramila saestu menawi pengin slamet setan ora doyan demit ora ndulit niku japa mantrane piyambak sanes Rajah Kala Cakra mboten sanes Jemblek Antakusuma mboten sanes Slepetan Tangkur Buaya mboten sanes Akik Merah Delima Kul Buntet Semar Mesem Semar Mendem mboten ning donga nggih donga Kanjeng Nabi sepisan ngucap Al-Fatihah selajeng ayat kursi 3 surat akhir Qul Huwallahu Ahad, Al-Falaq lan An-Nas. Panjenengan ucapaken, panjenengan tiupaken dan usapken wonten sak sedaya badan panjenengan kejawi kemaluan insyaallah setan ora doyan demit ora ndulit. Wonten surat ayat kursi menika sampun wonten kalimah thayyibahipun sampun wonten la ilaha illallah. Sebab lafadzipun Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Pun sehingga jangkep. Kok sak bakdanipun kita tilem ngoten sajeng malaikat Israil niku rawuh nyangking nyawane piyambak insyaallah husnul khatimah. Pun niku mohon Pak nggih. Terus leres bilih lafadz ingkang kedahipun kaucapaken nggih punika lafadz la ilaha illallah minangka password kita mlebet swarga. Kan ya gampang Pak Gus muni ngono tok. Nah niki wonten setunggalipun pengalamanipun tiyang binrah RSCM ingkang sampun ping pinten-pinten ngatus nalkini tiyang ingkang badhe nazak. Secara umum dari sekian ratus orang itu hanya 7%. 7% itu naik tiyang sedasa namung piantun bener. Menawi tiyang 100 niku namung tiyang 7, menawi tiyang 1000 namung tiyang 7 dosa. Ngoten nggih. Itu 7% mawon. Ingkang saged ngucap la ilaha illallah. Tegesipun senaosa namung ngucap la ilaha illallah niku kalimat ingkang aurat ingkang boten saben tiyang saged ngucap. Pun pramila nggih. Mboten usah ngembe kalian ucapan ngene balah tak ngucap ngono aku saiki tak blakrak esuk nek tuwa aku tak ngucap la ilaha illallah mlebu swarga. Ayo jajal ora pengen kok mati tabrak tergandeng utawi pas naudzubillah pas wancinipun nglampahi maksiat selajeng terus megap-megap jabut nyawane. Naudzubillah. Pun intinipun mengatakan jadi pun kata, jadi kuatah Pak ingkang napa menika ingkang niki kedah dipun bahas. Ini wonten sekawan welas statement beliau yang termasuk sesat dan menyesatkan. Ning niki magepokan kalian panjenengan kemawon menika niku kula wau. Pun niku kula mboten maos-maos kitab nggih. Bapak Ibu, inti kang badhe kula aturaken wonten enjang menika mestipun nggih niku babagan nawaqidul Islam ingkang saged mbatalaken Islam. Bapak Ibu, rukun Islam wonten gangsal syahadat, salat, zakat, poso, haji. Bunyal Islam la khamsin syahadati alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus shalah wa ita'iz zakah wa shaum ramadan wa hajjil bait. Ini sata ilaihi sabila. Intinipun rukun Islam menika syahadat, salat, zakat, poso, haji. Pun nggih niki kan pun paham. Niki pelajaran MI Madrasah Ibtidaiyah utawi SD. Ning ngaten ning. Senaosa menika pelajaranipun lari-lari alit. Ning niki pelajaran dasar. Menawi salat wonten batalipun ta? Wonten. Rikala tiyang imamipun pun takbir Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Kok sing mburi Pak Suto kucing batal napa boten Bu? Batal. Nggih ngucapipun Pak Suto kucing niku Allahu batalaken salat.
Nah, si Pak Yono teng burine niku ngaruh-ngaruhi Kang kowe iki salat omong ae iki piye to. Batal apa mboten, Bu? Batal. Eneng santri Al-Ikhlas ngucap tujune aku menengahe. Batal apa mboten, Bu? Nggih, batal nggih. Intinipun ucapan secara sengaja di luar bacaan salat membatalkan salat. Dil nggih, salat niku wonten batalipun. Kaping kalih siap wonten batalipun jam 12 awan ya gini kan yang STMJ mana ya seruput ae ngaten mawon secara sengaja batal apa mboten siamipun batal sah napa menika salat saged batal siam saged batal. Zakat wonten tiyang ayo Kang monggo Bapak Ibu ingkang dereng zakat fitrah monggo enggal zakat wis diumum menika Pak Mudin dipegenggeng randang budal-budal akhirnya pun terus budal salat Id. Bosok bar sholat Id jam 09.00 lagi kelingan lho aku diingin rong bayar zakat selajeng bayar zakat niku sah napa mboten mboten sah kacatet si Pak Suto niku kula wau tahun ini dia tidak mengeluarkan zakat fitrah lan niku napa niku naminipun bayar napa niku bayar sedekah statusipun sanes zakat fitrah. Dados zakat fitrah wonten mangsa kalanipun wonten batalipun kalau dilaksanakan di luar atau setelah sholat Idul Fitri rampung. Wonten niku kaping 3, kaping sekawan haji. Haji wonten batalipun wonten ingkang batalaken ning namung dipun tebus contonipun pun ngagem rasukan ihram selajeng kerok-kerok jenggot kados ingkang wataraken kula wau. Wis niat bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim nawaitu apa niku al umrah wa ahramtu biha pun nggih Ibu pun boten pareng ngageman malih nggih boten pareng bapak-bapak boten pareng ngagem rasukan ingkang berjahit nggih boten pareng ngagem wangi-wangi Ibu nggih lah kok sing wingking niku kok metu saking kamar terus kerok-kerok jenggot. Lho panjenengan kok kerok jenggot? Anu Mas Agus niki kersanipun resik ngoten. Amun diomong apa kuping iki ora tulungokne apa piye. Niki kula batin mawon. Ning niku namung saged dipun tebus. Dipun tebus. Ning menawi tiyang tanggal 9 Zulhijjah kok tiyang kok nyekukruk wonten maktab wonten hotel boten nglampahi wukuf tiyang niku hajinipun batal kedah mangsuli taun ngajeng gek dereng kantenan taun ngajeng saged berangkat malih sebab ngentosi sakniki waiting listipun 3 tahun padahal saiki umure wis 30 tahun kas kedua 94 itu pun malaikat Israel rawi pun tahun ngajeng. Nah pripun niku berarti haji nggih wonten batalipun. Pertanyaanipun salat zakat poso haji wonten batalipun syahadat piyambak niku wonten batalipun apa mboten niki lho kita awis kading midhangetaken penjelasan babakan wonten perkawis ingkang batalaken syahadat. Nek batali salat pirang-pirang ya. Batalipun siam kathah ingkang ngendika, batalipun haji bimbingan haji pun jelasaken pun ngatos-ngatos nggih menawi batal. Ning batalaken Islam niku awis kading kita mirengaken. Nah, pramila niki dipun ngendikaken bilih wonten perkawis ingkang saged batalaken syahadat. Kados tiyang ingkang sekolah niku menawi pun registrasi niku tandha tiyang niku tercatat sebagai siswa sekolah utawi menawi perguruan tinggi tercatat sebagai mahasiswa ngoten nggih mendapatkan kartu tanda napa niku pelajar utawi kartu tanda mahasiswa. Ning menawi blas awas-awas ora tau mlebu boten natos ngempalaken tugas, boten derek ujian tengah semester, ujian akhir semester. Pripun? Nek kula nggih kula coret wonten kemawon. Nggih kula coret. Kula dalam masa pandemi ngeten niki kan pembelajaran pun kan daring ngagem Google Classroom. Satu semester biar kula natos mencoret sekitar 21 mahasiswa. Goro-goro wong kon ngrungokne
penjelasan kuliahnya kok ora gelem. Ngrungokne kare mancing mon saged to janjane. Nek kok ya ora gelem ta ya. Lho kok saged mboten kan kegiatan identifikasi nipun si Suto iki ndelok tangene absenipun lak wonten. Oh didelok kare mancing kula nggih mboten ngertos. Didelok kali teng WC nggih mboten ngertos kula wonten. Nek kok ya ora gelem iki wis sudah 4 kali pertemuan, 5 kali pertemuan sudah masuk UTS tidak mau mengikuti, nggih kula gampil, kula del ada pengumuman bagi yang namanya sudah hilang dalam kepesertaan di Google Classroom berarti sudah di-delete sebagai mahasiswa mata kuliah saya. Kula niki dosen killer Pak niku. Nek ngati-ngati nek kuliah ning IAIN kok melu kula terus memet mengke. Tegesipun menawi sekolah mon niku wonten gagalipun wonten batalipun termasuk ugi agami Islam kita menika syahadat ingkang kita ucapaken mugi saged batal. Ngatos-ngatos niki. Sepisan ingkang kula aturaken kula kirang pinten niki. Aduh, kirang 15 menit. Sepisan asyirku fi ibadatillah wahdahu la syarikalah. Tiyang ingkang syirik nyekutoaken Allah ingkang mestinipun boten wonten pangeran kang sinembah kejawi namung Allah piyambak. Syirik. Niki pun masalah asal nggih tema syirik niku tiyang ingkang selingkuh dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menawi bapak-bapak saking negeri antah berantah dipun wastani selingkuh niku kagungan garwa napa mboten Bu? Kagungan garwa napa mboten gadah duwe bojo ning duwe demenan malih niku naminipun wail. Wanita idaman lain, ngoten nggih. Ibu-ibu nek mirsani tiyang sing selingkuh nggih mentolo dirujak. Nah, Gusti Allah nggih ngaten, Bu. Dados sepisan tiyang niku menawi selingkuh ku berarti duwe bojo. Menawi bocah rung duwe bojo kok demen lawan jenis niku naminipun pacaran. Ngoten nggih. Rodok sopanipun naminipun gendaan. Ning menawi wis duwe bojo kok demeni wong liya niku naminipun selingkuh. Ibu-ibu niku getem-getem kali selingkuh. Menawi pari pacar ya Allah, bocah saiki kok kaya ngono to. Namung ngoten tak ngurus dodot tok. Ning menawi kok mirsani kok selingkuh ngoten. Gusti Allah nggih ngaten menika. Kok eneng kawulane sing ngowahi rezeki aku, sing ngowahi urip aku, sing ngowahi pati, sing ngowahi apa kabeh aku. Lah kok njaluke ning Dewi Sri. Lah kok njaluke ning Raja Kala Cakra. Lah kok njaluke ning Kala Bendu, lah kok njaluke ning Jemblek Antakusuma, njaluke teng Siti Karomah. Nah niku Gusti Allah ngantos ngendika innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Kok ana sok sapa wonge sing tumindak syirik, Gusti Allah ora bakal ngampuni, ora bakal menehi pangapura wong kang tumindak syirik wonten ngarsanipun Gusti Allah. Senajan Allah taksih paring pangapunten dumateng tiyang ingkang nglampahi dosa liyane. Niku mboten kok kula ngombe dosa-dosa alit ngoten mboten. Tegesipun pomo dosa alit, dosa ngrasani, dosa nangga petan rasan-rasan. Niku kadang-kadang tasih saged dipun paringi pangapunten. Tiyang misuh, terus sadar aku mengko misuh kaya ora patut wong aku ki santri lho. Nek kiai kan mboten enten to kiai kok misuh kan mboten patut. Aku santri wis tak maca Quran ki aku kudu katem 4 juz iki minangka tebusanku lehku misuh mang. Insyaallah innal hasanat yudhibnas sayyiat. Kebagusanipun tiyang niku kala wau saged njalari Gusti Allah ngapus kemaksiatanipun dosa-dosa alit. Dosa alit ngoten nggih. Ning menawi syirik mboten saged. Kok nganti mati tiyang niku mboten nyuwun ngapura, mboten taubat ngarsane Allah, cabut nyawanipun. Tiyang niku ahlun nar. Naudzubillah min dzalik. Niku nek syirik, Pak. Terus ngatos-ngatos. Oh, insyaallah jamaah niki mboten enten ingkang tidak syirik. Insyaallah nggih. Insyaallah mboten enten. Man lam yakfuril musyrikin, kang kaping kalih niki. Man lam yakfuril musyrikin, sapa wonge sing ora nganggep kafire wong musyrik, au syakka fi kufrihim utawa wong kang mamang kekafirane wong musyrik, au sahaha madhhabahum utawa benerake madhab pemikirane wong musyrik kafir, kafar ijma'an yang niku wis masuk kafir. Tegesipun batal syahadatipun, rusak islamipun. Kan pun jelas bilih ingkang napa menika dipun ridhoni dening Gusti Allah niku namung agami Islam. Kok wonten tiyang ingkang gadhahi pendapat nggih
Tiyang nggadhahi pendapat yo kabeh iki kan srana cara nggayuh ridhone pangeran zat kang murbeng dumadi, iso melalui Islam, iso melalui Kristen, iso melalui apa Yahudi, saged ugi Hindu, Buddha, wis padha ae. Padha ae. Ora apa-apa wong Kristen kae yo ngabekti ning Gusti Allah. Kae wong Hindu kae senajan kan nyembah karo tungkel ngene kae ya ora apa-apa. Tiyang ingkang boten nganggep di luar Islam itu orang yang kharijan anil millah niku padha ndine berarti tiyang niku sampun kados tiyang niku kala wau termasuk tiyang ingkang kafir tegesipun batal syahadatipun. Niki atas-atas Pak. Niki jane pelajaran pun diinggil ning jenengan niku pun pomo semester ping ra kaping. Wong kula niku matur ngasal panjenengan pun milai 2.000 sekawan. 2.000 sekawan. Nggih, 2.000 sekawan. Wiwit kula dereng gadah griya atas griya kula pun meh ambruk wonten ing dados nggih kula pun ngaos teng jenengan. Pramila kita kedah yakin bilih namung agama Islam niku ingkang leres ingkang saged njamin pengikutipun mlebet swargane Allah lan swarga Allah menika minangka ridhanipun. Pun termasuk ugi kalau wau niki wonten sebab niki kita kula aturaken sebab wonten ingkang ngucap niku bahwa agama memang beda tetapi masuk surga itu urusan Allah, tidak boleh orang mengklaim surga. Tegesipun karena surga bisa saja dimasuki oleh orang Nasrani, bisa saja dimasuki oleh orang Yahudi dan seterusnya asalkan dia beramal soleh. Rumiyin semangatos kula aturaken. Jadi pelajaran ini jadi mau namung salah mangsuli mawon. Niki ingkang ndamel lampu niki naminipun sinten niki? Pak Thomas Alva Edison. Niku tiyang Muslim apa mboten? Mboten mohon. Pertanyaannya, apakah amal dia bisa menjadi amal jariah yang akan bisa didapatkan pahalanya mangke wonten akhirat? Saged napa mboten? Mboten saged. Sebab nopo Alva Edison itu tidak pernah mengaitkan antara amalan di dunia dengan pahala di akhirat. Wong ora percaya. Naminipun tiyang kafir niku saking tembung kafara tegesipun ketutup pemahamanipun, ketutup akidahipun, ketutup keyakinanipun bilih sak sampunipun kita menika gesang wonten ngalam kaya padha menika, ngalam donya menika wonten malih pertanggungjawaban sak badhanipun kita sedo. Wonten mizan, wonten hisab, wonten swarga, wonten neraka. Pak Edison iki mboten percados. Lah wong ora percaya kok artine ganjaran iki. Bahwa kemudian Pak Thomas Alva Edison mendapatkan piala Nobel karena telah membuat sesuatu yang membuat kemaslahatan. Nggih, dia sudah mendapatkan sesuatu yang ia inginkan di dunia karena sebab dia tidak pernah percaya adanya pertanggungjawaban di akhirat. Satu-satunya syarat supaya kita bisa menjadikan amal panjenengan sedaya mungkin jenengan apa? Jenengan udu, jenengan unduh. Rikala minjang wonten ing akhirat nggih kedah mawi keyakinan mlebet agami Islam. Syahadat ingkang kita ucapaken nika nyekseni bilih sedaya perkawis ingkang kita lampahi wonten ngalam donya niki wonten kelanjutanipun benjing wonten ing akhirat. Sampun dipun pahami iki sing tukang nginceng, tukang nyoteng iki mung oleh ganjaran ning donya tok mboten. Niki nek ikhlas nyapa teman sampean kok nyoteng nggih mengke kersanipun saged kula posting teng YouTube mengke ingkang mbok bilih dereng paham saged mangsuli malih penjelasanipun Pak Agus. Oh Pak Agus niku kadang jelasne rada ribet bingung nih ngoten. Ning nek diulangi bolak-balik mbok bilih paham. Termasuk mbok bilih dinten menika ingkang wonten ingkang boten rawuh senajan gremis kipik kanten niku ya. Nggih kersanipun mengke saged midhangetaken melalui tayangan YouTube. Pikantuk ganjaran napa mboten? Woh pikantuk. Man dallala khairin falahu mithla ajri fa'ili. Sapa wonge sing nduduhke barang sing apik nggih. Piyambakipun pikantuk ganjaran kados tiyang ingkang ngucap. Dadi kula niku leh pecicilan ceramah niku ganjaran jane kathah niku. Posting
Diposting ditinggal alih mancing teman-teman, mungkin wah udah nonton kabeh, subscriber ada 9.346. Ganjarannya kata niku. Ngoten lho. Kula sing pecicilan sing disuguhi STMJ sing banyu putih niki ganjarane nggih ganjaran nggih. Nggih mesti dipun enten lah, mesti dipun ngoten. Ya. Tegesipun apapun yang kita lakukan, kalau kita kaitkan nanti dengan akhirat bisa. Tapi syaratnya ia mengkaitkan ketika dia masih amal di dunia. Nah, tegesipun statement ingkang ngendika akan bahwa napa semua agama itu atau orang asalkan dia beramal soleh pasti akan mendapatkan surga, saged mboten boten. Pun gampil mawon ngoten lho nggih, gampilipun mawon. Gampil mawon. Tomo enten Pak Suto niku didhawuhi Ustaz Sarjo. Toh Suto, dalem Kiai. Iki ketoke kok wis mulai anune apa jenenge? Tembok itu mulai elek ngono. Ceten ya, iki cete ning kene iki engko tak opahi kira-kira sakmene iki pira? 500 cukup nggih cekap kula. Nggih, sak paket ya 500. Selajeng pun dicet jumbo kalian napa ingkang dipun aturaken Kiai Sarjo kala wau. Dicat rupane ijo, rupane sesuai dengan pesanan. Tiyang niku terus mengke pikantuk opah napa mboten? Pikantuk, sebab sesuai kalian janjinipun. Ngoten lah. Dene-dene ujug-ujug enten sinaya iki karepene bedaya-daya ben apik. Ben apik. Ratan niku dicet ngoten. Terus digambari napa supaya apik mening ngoten selipun ngoten. Selajeng nyuwun bayaran teng Kiai Sarjo. Nggih, nyuwun bayaran pun nggih. Bayaran apa lak ngoten nggih? Lah niku kula ngecat ratan pun sak menawa dawane niku boyo kula bengkong iki kula inget kula drodosan jawabanipun Kiai Sarjo gampil mon sing ngongkon sapa. Wong kuwi ora ana hubungan kaitan karo aku kok susuk bosok ganjaran kok njaluk neng aku. Niku gampilipun napa menika mangki ngaten nika. Jadi memang amal yang kita lakukan selama di dunia harus kita kaitkan. Niki pun toto jalma wonten Gusti Allah, kula nglampahi ngamal wonten ing donya, mboten namung pengin ganjaran kesainan donya, ning kula mengke nyuwun mugi-mugi panjenengan paring ganjaran bijak wonten ing akhirat. Kanthi menika ngendikan Kanjeng Nabi, "Idza matal insan in qata amaluhu illa min thalathin." Nek anak Adam wong pakran wis jabut nyawane kalau malaikat Israel bakal pekot kabeh ngamale kejawi namung 3 perkawis. Sedaqatin jariyatin. Sedaqah niku segesipun sedekah ingkang dipun lampahi wonten ing donya niat krana nggayuh ridhanipun Allah wonten ing akhirat. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ngilmu kang den alap manfaate, aw waladin sholihin yadullah. Ini bolak-balik kita nginceng jam, kirang kali menit nih. Ada di orang banten pertanyaan, betul dah, betul. Rian project rian, kadang-kadang enten pertanyaan tentang begini, kadang lo banten semerap, betul enten. Ini si pertanyaan kita dia mau nek koper kalau jawab. Nah, betul kadang-kadang betul kalau jawab, ini kadang-kadang sampun terjawab. Kadang-kadang ngetik ini nggih teng tangan niku nggih titil Pak nggih. Kalau kadang-kadang kula jawab kadang menawi voice note. Voice note iku nggih rekaman kula jawab mboten kemawon, langkung gampil timbang ngetik ngoten. Pun intinipun para Bapak Ibu tiyang ingkang pundi wae. Mboten yakin tumrap keleresanipun Islam. Islam ingkang kita akeni agami kita kok awake dhewe ora percaya nggih tiyang niku batal kuwi dicepet men nggih tambahi nggih sampun man abghada syai'an mimma ja'a bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi kafara ijma'an. Sapa wonge sing bendu sing ora seneng pegel burus geting burus sengit syai'an saking suci-suci mimma saking barang ja'a kang mustamaka bihi kelawan ma sapa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Orang yang membenci sesuatu yang datang dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, walau amila bihi serajan yang niku nggih nglampahi. Kalau ini pernah terkeluarkan, dia ingkang surah seneng nyapa tidak poso barang ini nyapa toh. Terus nyun sewu nggih, terus engko miso, wah bungkus pecel, maksudnya syariat poso niki marai ngele awan-awan ini. Senajan tiang niku jenenge nggih poso. Tiang niku jenenge nggih poso. Niki teng mriki dipun ngendikaken tiang niku pun batal sadar. Orang terkantos. Nggih, mengke Pak, niki wonten niki mesti pun ngajinipun kedanipun sedasa taun wonten mesti pun.
Wonten babakan bab kafir. Kafir niku wonten maneka warna. Wonten kalenipun kafir namung kafir enggan, wonten kafir menolak utawi membantah. Contonipun, Kang, kowe kok senengane sik mendem iki piye ta, Kang? Apa gak sadar, gak ngerti ya kowe mendem iki ngono dilarang agama. Aku yo ngerti Pak Agus lho nek mendem iki gak oleh, tapi yo piye aku kancaku ki sik padha cah mendeman kabeh. Aku yo ora penak yo sungkan karo kancaku aku ki. Lah kowe jane ngerti ya nek kowe mendem. Ya aku ngerti Pak Agus gak oleh kowe. Lah kowe kapan arep leren? Yo engko muga-muga dongakno muga-muga aku iso kuat. Niku senajan tasih mendem, niki tasih enten harapan tadi yang niki. Tasih enten harapan. Benten kalian ngeten, yo mendem-mendemnya apa to? Yo ben. Duit-duitku dhewe, gorokan-gorokanku dhewe, tak tokku dhewe. Ora udu ning awakmu, kakean cangkem. Ngoten ngeten. Orang itu membantah, orang itu malah menyepelekan niku kan benten malih. Nah, pramila menawi wonten tiyang ingkang niku lho benci dumateng syariat Islam, senajan jane nggih nglakoni niku nggih pun rusak, syariatipun rusak, Pak. Syahadatipun rusak. Lan terakhir mohon man istahza'a bi syai'in min dinillah aw thawabihi aw iqabihi kafara. Sapa wonge sing gawe geguyon, mempercandakan, napa istilah basa Langkung? Gawe guyon niku napa nggih? Termasuk melecehkan. Memperolok bisaen kelawan suci-suci min dinillah saking agama Gusti Allah au thawabi utawi ganjarane au iqabi utawi bendune Gusti Allah yang niku pun rusak syahadatipun, menjadikan Islam sebagai bahan olok-olok. Nah, termasuk temriki nyusul nggih niki nggih enten bahwa Islam itu napa? Islam itu nggih termasuk Al-Qur'an, termasuk hadis Nabi, termasuk Kanjeng Nabi, termasuk sahabat niku Islam. Termasuk memperolok bahwa Sayyidah Khadijah itu janjane wong Nasrani, janjane orang Nasrani yang karenanya beliau tidak mau dimadu, ngoten ta. Sehingga Kanjeng Nabi kan kagungan garwa malih niku sak bakdanipun sedanipun Khadijah. Niku alas-alasanipun si piyambakipun niku Allah. Nuduh bilih Khadijah menika tiyang Nasrani, niku nuduh bilih Sayyidah Khadijah niku tiyang kafir. Padahal termasuk as-sabiqunal awalun, tiyang ingkang pitados pertama kali dakwahipun Kanjeng Nabi sinten? Sayyidah Khadijah. Pendapat menika berarti memperolok-olok Sayyidah Khadijah. Gak setuju aku, gak percaya aku nek Sayyidah Khadijah iki termasuk wong sing percaya agama Islam. Wong kafir iki. Ngaten ta? Memperolok Islam utawi agami Islam niku termasuk tiyang ingkang batal utawi batalaken syahadatipun. Termasuk memperolok sahabat Nabi. Niki langsung kula sebataken. Kelompok Syiah dikatakan sebagai sesat, salah satunya adalah ketika mengatakan bahwa Sayyidah Aisyah naudzubillah sebagai pelacur. Syiah Itsna Asyariyah mengatakan bahwa ketika disebut nama Umar bin Khattab dan Abu Bakar As-Siddiq, mereka langsung mengatakan laknatullah alaih. Jadi memperolok sahabat, memperolok sahabiah, maka ulama menyebutkan hukumnya sesat dan batal syahadatipun. Sebab ini sampun masyhur bilih sahabat ingkang masuk kategori khulafaur rasyidun nggih menika Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan lan Ali bin Abi Thalib. Niki sedaya sahabat ingkang kategorinipun khulafaur rasyidin al-mahdiyyin, yang mendapatkan petunjuk ning wonten hadis Nabi ngaten menika. Pramila para Bapak Ibu nggih, niki monggo dipun gondeli malih akidah ingkang sampun kiat nggih. Mboten ateges wit asem ingkang sampun sekawan dosa taun menika mboten uwal saking bencana. Iku mesti mawon wonten angin puting beliun, mesti angin lesus, angin barok lan macam-macam. Ya, awake dhewe kudu gondelan tenan. Gondelan dumateng wit sing wis kuat niku insyaallah mengke saged dados sami sekiyatipun. Ning kadang-kadang nggih jenengan menawi wonten bebasan munyuk utawi kethek niku menawi minggah teng wit sing ageng ngoten nggih, wit klapa napa ngoten. Niku nek enten angin wageng saya kenceng leh gocakan. Angin aku tak bocah saya kenceng. Angin niku namine angin bahorok. Nah
aminipun mau bahara. Eneng angin puting beliung. Wing niku nek CTV angin pentil munyer. Bus niku nggih saya kenceng-kenceng leh gondelan. Nah, ning enten angin ingkang ayo piye apa wong digdaya kono arep nyeblokne munyuk sitok ora godak kabeh. Ha kene aku. Sinten niku? Niku angin sepoi-sepoi. Silir nang silir ngantuk akhiripun ceblok bluk. Ngaten niku. Niku paribaos, niku paribasan kemawon nggih. Awake piyambak kadang ngaten niku Bu. Kadang-kadang rikala kita digencet ya, agama Islam ditekan, kadang-kadang awake dhewe niku kuat leh nggondeli Islam, ning mungkin nek dipun paringi diujo, ya Ustaz, jenengan pondok jenengan betahaken napa Ustaz? Niki wonten dana Ustaz saking anu kula, saking jabatan kula. Aku mboten ngarani pemerintah, aku cekel Satpol PP. Kula kan tiyang sugih Ustaz nggih. Monggo lah jenengan masaken napa gendengipun sampun anu nisak dereng napa niki dirubuhaken dipun bangun enggal malih Ustaz. Pun kelakon bangunan enggal kabeh terus Tibondo pejabat niku adigang adigung adiguna semename. Nah, kinten-kinten Ustazipun kula wantun mboten ngritik secara tegas men. Ha biar tak kritik gedungku sakmene mbane kok. Niku tiyang Jawa niku nggih huruf Jawa, huruf aksara Jawa niku nek dipangku mati. Nggih, ngatos-ngatos. Nek dipangku mati. Lho apa gak oleh awake piyambak niku nampi pemberian saking nggih pareng mawon ning sampun ngantos pemberian dari pihak manapun merubuhkan akidah kita. Jangan sampai jabatan yang kita sandang dados tetelipun sifat napa menika? Sifat akidah kita ingkang kiyat menika. Sampun ngantos bondo donya ngalahaken akidah Islamiyah. Pun aten mohon pun jangkep melotrok 7 menit, mugi-mugi Allah tansah paling barokah dumateng kita sedaya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Gusti Allah kita matur nuwun dumateng sedaya peparing anugerah panjenengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma aslih lana dinana alladzi huwa aswatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Gusti Allah panjenengan tandosi kami kita, panjenengan kiyataken, panjenengan kokohaken iman Islam lan ihsan kita sebab menika cecepengan kesan kita. Panjenengan saeni nasib kita wonten ing donya, panjenengan suksesaken sedaya anak keluarga kita sedaya sukses dunia kangge gayuh kesuksesan wonten ing akhirat. Panjenengan saeni nasib kita wonten ing akhirat sebab wonten ing akhirat kita badhe mempertanggungjawabkan ngamal kita. Lihat dadosaken kesan kita kesan ingkang kebak kalian barokah. Panjenengan dadosaken pecah kita minjang pecah ingkang husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi khalqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten kirang langkung nyuwun sampun pangasami billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.